biasanya nek arep entek iki banter. Niki jenenge diwet-wet. Oh, Diwet-wet. Nah, bareng dicepetke malah kewan ngecahi. Iya. panas dan Nah, haling-haling jebrang ngeno tekeke rasa dinggo. Bundone waluya.
Ora tau ketemu ngono bersatu ya guyub. Ning arep wiyaga iki bersatu guyub nek ana sing nanggap yo. Ya kan lho arep bersatu apik ora ana sing nanggap. Iya. Mergo ketrima. Tegese ketrima wiyaga kene iki ora kare rego dhuwur ning sing penting iso metu pentas wis seneng tegese ngurusi kabudayan Jawa. Ngono nek iki sing apik ngono kuwi. Timbangane kok tanggapan bodho ning setahun pisan. Iya. Kaya aku ngene iki ya. Ngantek dina iki lali aku lho. Diemben iki mesti latih kono. Mugo laris. Iya. Dadi iki nek jenenge laris payu tekan dikiki aja kok dianggep lumayan apik mugo murah. Ngono yo, Pak. Nggih. Jenengipun Bapak Sumardi sak keluarga mau no. Ya, njur sadurunge podhangune aku tak dongeng sedih lho. Piye? Lah iki ngene no. Panjenengan kadang kene sepuh sing keparang awuk, ya tamu-tamu. Her. Kok tegese her iki piye? Lho lek yai-yai iki ora sing tak umukke iki apa to nek ngene sing jenenge Nun Sewu kene iki ana dalang panjenenganipun Bapak Ramijo. Pak Tekno, ana dalang no. Iya. Ning sing tak umukke apa? Ning jenenge sabetan yo mah luwih apik kaya sing arep mau. Iya. Sapa kamu adikku lanang mau? Iya. Terus sing jenenge suluk bener kuwi alangan tak kandhani. Mula bingi iki awake dhewe tekad madhep mantep no. Iya, ngono yo, Mak. Nang piyayi kene iki ngene no, kabeh ki entengan. Sing jenenge wayangan iki rebutan. Rebutan piye? Wah, nggone nggih kula mawon lah. Yo saiki jarang karo jaten kok wayangan ning daleme Pak Jumio iki cetha jarang. Bae dhewe cetha ning kene sisan bergane. Soale ning iki rasa adu-adu. Ngono ya, Bang. Tuh dasare anggere ning kene kuwi ta, Mak. Kuwi kelingan kok. Kelingan piye? Wah, bubure tonjo. Sing bakul lagi moko sing kagungan dalem sapa? Lho, Mbah Dumang kok. Mbah Dumang pokoknya diaturi munggah panggung no. Oh iya. Disepoti cok. Oh iya. budaya ya iki Pak. Iya. Nyuwun pangapunten Mbak Ibu yen kula ken munggah niku ken napa? Ini kajeng resep bumbune bubur niku napa mawon? Miturut Mbak Cokro Jaya. Nggih. Niku donga niku
Nggih. Yang penting atine mantep. Oh, nggih niku cetha. Niku. Nggih. Baru atine mantep. Nek iso kleru ku sing seru. Ah, Mbah Cokrodaya niku galane derek. Weh, galane nderek. Ah, lek donga ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu. Oh, iya. Lek iki saged dados emas. Oh, dadi ya kayu ya kayumu. Ning niku ora resep ajeng deres. Resep bubur e mau. Oh, saya bubur dhewe donga ngoten niku. Oh, lagi mergo bubur ki nek gawe saka santen kambil ya ora sambal ate. Nek upama dados emas mangke tumbas Jawa kagel. Loh, kok kagel pripun? Ya, jona disapan bubur dados emas. Weh. Kok sampean iso lucu. Nggih, pinci nganu nggih. Nek kula mayang jenengan dadi bintang tamu kula napa? Wah, mboten saged ya ompong niku. Wis lah kula ki ompong nek. Aja meneh kok nggon waja niki, Mbak. Aja meneh kok jenengan ngomongke ompong. Lah wong mari siji wae nggih kula keli kok. Mergo kula dual. Nggih. Niki kula ken napa niki? Ken nembang, Mbak. Sak isa-isane jenengan. Pokoke ya kamu. Ning mangke nek dadi guyu pripun? Nek malah jenengan kula sawer. Semanten kula glamber-glamber. Nah, niki rak teng dalem piyambak jenengan to. Soale nggih, niki ki jenengan bebas. Nggih, ajeng jabuti wayang sakniki nggih saged. Mboten kula penging, jenengan sing dalem. Nyuwun pangapunten lho Pak Mati. Kula namung ngaten iki. Nggih, Mboten mboten. Pak Mati. Wah, nggih, Pak. Iku pancen piyayi agung ya. Mangke dituturi nggih Pak Mati. Yaut. Nggih. Makmune dateng ndiron gua kali Mbak Menunto jenengan. Niku teng jual guwa. Jaman kontrak-kontrak gambangan. Wah. Lah nek aku ora nyandak. Ya, nggih. Kontrak gambangan. Niki nggih kula ken napa niku? Ken lembang niku telok kontran-kontran. Dene mung saged kula. Oke, kenapa Mas itu? Bukan dulu. Sinau mawon. Oh, sinau nggih. Nek gandrung mangke nyonyah kula ndak bingung. Sampeyan ya kurang cara kok, Mbak. Nek kudune sampeyan ajeng ngadekan gandrung, niku nang gawane sampeyan nggih ben tilem piye. Mboten saged tilem, Mbak. Niki nek dhewe kula dereng tilem. Oh, dadi nunggu libukan kula lagi iso turu ngono. Nggih, nggih. Jumeneng gek rada wangun, nek mboten nggih mboten apa-apa piye sapa mesake. Ayo ngadep. Sinau mawon. Pangapunten nggih Pak, mangke dituntut mboten saged. Nggih. Nek mengke ajeng dituntut apa dituntun? Dituntun. Oh, mereka dituntut. Boten lepas dituntut. Nyuwun pangapunten nggih, Mbak. Nggih. Nulat tolaku
apa Yo, alon-alon. Pangapunten bacange nggih kula niku ngoten niki. Niku pun sae. Nek jenenge wani maju ning panggung niku pun sae banget. Apa meneh kok nganti nembang luput ki ora dadi padha. Wong ki yo kanggonan luput Mbah, lah wong wis lumrah. Iya kok. Ning sampean niku pun diputuske pun niku mau meh bener sing Mas. Kula ngoten niki sik nanu nggih Pak Madi nika. Jamane riki wonten niku kan namung dadoke tengah Belanda niku. Dadi sampean mau Belanda. Namung Belanda. Napa-napa namung Belanda. Sok meneh ampun ketuke nika. Niku riyen nggih ten riki ya. Paling sampean kok ketuke kok Belanda ketuke nek. Mangke ketuke sing niku. Lah niku tembung biawara nika. Nggih. Wah lah sak. Ding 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 besok Pak Mulya mangan macan jam 8 ngoten. Oh, dadi niku jenenge pertanda. Nggih. Nek nika beda nek sing nika sing jenengan cek nika. Nika mboten geng-geng. Tuk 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 tuk. Tuk tuk ki ra tuk, tuk niku petuk. Tuk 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 petuk. Nggih, sembah nuwun, Mbah. Nggih. Pangapunten nggih. Boten apa-apa, bijing kok ngawi wonten wekdal longgar. Nek kula manyang sok nyusul, Mbah. Nyuwun pangapunten Bapak-bapak sedaya gandeng kangge mengoten niki nyuwun pangapunten. Pun Ngampah niku bebas Mbah, mbok ajeng nyuli dalange mboten napa-napa. pakai mencari gojak-gajik. Oh, lha kene gara-gara nggih Mbah, nggih, Mbah nuwun. Kok parapane kok demang lho. Wah, lha mungkin nek dapukane ben karepe ngono ya demang ning toprak kuwi ya gandeng sawung karo Adi. Nek dadi beranda. Awe tenan iki malah ngomongke kontran-kontran jaman biyen. Lah iya. Ya pancen iku ya tribo klebu wong biyen kok ya mau prihatine gedhe nyatane ya toko sithik putra-putrane do maju ana kemajuan. Iya ya ora dieling-eling nyam songo-songo. Saya pancen yo tak turuti apik tenan yo Pak. Biyen-biyene tak kandhani yo. Jaman biyen mayang pisan ning jagan kuwi rak ben yo diringi wiyaga dicepaki no. Iya ning urung ngene iki saiki sono kemajuane apik. Biyen urung ana gironge saiki rasane njiko njaba bisa ana gironge. Iya ya Pak. Ning nyun sewu pengendara niki kok anu ganti niku ora kok mergo ganti pengendara mergo sing kulino sok gendel kuwi lagi nampa musibah nampa ganjaran napa pun basa sawah. Iya mulak pun nggo kanca gendang-gendeng karo bumung ngono ya Mak. Karo Waranggara siji ngono. Yo awake dhewe sing penting anggere ora kudu kok gawe tarif sing masyarakat bae sing gak rego Pak. Ayo kan aja nganti kok menentukan. Mergo saiki akeh piyayi-piyayi luhur, akeh dana-dana kuwi saka pemerintah ngundang dalang mah seneng sing menengah ke atas. Yo
nek kudune pemerintah iki ngundang sing menengah ke bawah, wong sugih duwe duit, wah tambah sugih. Iya. Moko nek jeneng wali jaman ki tenan kok. Ha saiki nek ra umum ya sing jenenge do ngomong ke MBG. Jadi MBG ki apa to? Kuwi tegese Mbah Bagong. MBG ki iya ngono ya, Pak. Mula awake iki ora usah mikir kae sing tekan semono sing baku ana rezeki sithik ditampa, ana rezeki akeh disyukuri kok. Iya, ngono ya, Mak. Tekan kono-kono ki ya mergo ora kok aku ki mungguh duwe karep sing ngene-ngene ora sing penting akeh payune, akeh sedulure. Ngono. Iki sing ada kendang panjenenganipun Mas Turyadi. Iya sarjana seni kok. Iya. Ya aku ya mulang karawitan ngendi-endi nek ora pamer. Nyatane bengi iki alhamdulillah selo. Ngono. Biasane sing kendang itu geno. Dua akhirnya wis bar goro-goro ayo ke layon. Iya, engko nek kampung Panyang, yo biasane nek kan kegeno kaya pokoknya wis mlaku tumrape wong kene wis mlaku nyatane aku yo dikendangi pindho ya sampe runtut. Iya, ning anggere bar Panyang, wau sae mboten Mas. Aku yo sae, apa gawe dite cekel kono ora dibayarke. Aku tahu sae kok, Pak. Jangan tahun sae, apik. Nek niku apik iki mergo kuwi sing cekel kono to. Ayo yo. Pinter ya muni. Saya boten masuk saya. Ora ketung jempole sikil dibuntel kaya apa mergo kejepit panggung apa kepiye kae. Mas, kowe bar kendhange sampean Mas sikil kula abuh aku. Ning yo dilalah ndang cepet mari no. Iya. Kae ketoke meneng-meneng ning aku ora tau ngerti ajar kendang iso ngendhangi wayang iki ora elok. Iya, ngono ya, Mak. Karo biasane ki rombangane kene ya ana Pak Dialip. Iya, kulino ngedam saiki mah luwih apik. Piyaine ya lemu dasare sik enom. Iya. Saking mumpung kene nabuh wae. Ayo. Malah meset. Ya apa kali. Iki waduke podang kuning. Oh iya. Iki miturut mau podang kuning. Nah, sekarang nak ya sidene saka